bayaran. Terus mulai esok jenengmu. Loh, masa iya ta yo? Loh, kok arep nglawi kowe Pik? Jelas-jelas jenengmu iki lho, orang bayar dina iki. Lah iki emangnya tanggal piro ta yo? Nah iki lho wis tanggal 32 kowe iki. Hehehe, sepurane yo dina iki aku bolong sik piye. Oleh ora? Ora ning ngono, bojoku udah coba balik subuh ngono iki ketik nang ndi? Jampe gumun aku. Anu lho yo, wong tadi mantap tuku seragam 17-an sak sepatune yo. Jabang bayi, mulane papi gengsimu ki dikurangi. Ora gur kabeh seneng lek utang, nyarutan angel era ngene iki. Ya kowe kuwi kaya elit bayar utang sulit. Ya wis yo nyang. So, aku janji kok lek mari bojoku bayaran, aku tak terke nang omahmu pokoke. Ya wis yo, bali kok nang Lah ya wis lah mulai aku ngene iki. Balik gur nggawa janji ae.